Jadi kresek. Motor kok jadi kresek iki manggo gedang ta ora? Malah lanang malah apik neh. Lanang apa? Motor lanang lho, saiki apa jenenge ngisi bensin panggonan ngendi? Nang arek. Lah kuwi Lah apa? telopno lah. Kok ngene kok bimo kok yo omongan kok. Wis kagem melipur kalian Bapak sedaya kemawon yang lagi sagala ing dalu punika. Ya muga-muga ya rezekine panjang umur nggih Pak nggih. Nah, semoga donga dinonga diparingi hiburan luwih gendeng menapa Bapak. Iki sing anu isih dobre. Kome Jawa ditokna. Kome Jawa. Iya ya. Paling lagu apa sih sampean? Aku mau nggo kersa lho, Mas. Lho kok gak apa-apa saisamu kowe. Oke. Gawe dhewe ngopo? Diaturi gubuk asmara ya lho. Gubuk asmara. Diunggah lho ning Lali Janji. Iki garap Payuban. Iya. Kagem menyebut para Bapak bin Sepuh sedaya kemawon saking Kecamatan Gunung Pati dipun aturi wonten gubuk asmara minggahipun Lali Janji. Jadi mergo wektune durasi ya Mas ya. Kok waktu terus lah. Susuk nimbal ado lho. Ini aku lu betah kok. Lho kowe betah susuk nimbal ado. Nah, aku karo durasi. Lah apa? Ya aku ketoprak lu dibari jam piro gelem waton sing nonton iku sanggup. Aku Omonganmu Mas. gubuk asmara ya Le. Sesenenge Pagelar sapi warung dobrak wah mesti tomo dengan dibuat sebaik jadi buat mas yang lewat aku teringat yang takut cakap bapak tulisan wah aku tak bisa perawat janganlah gubuk asmara biar aku akan berbeda yang mono tanpa hantar tanpa gosong apa kekahaman asmara gubuk terakhir waktu lupa kosa tetap saklone ngati saklone guntur saya menghati aku kowe dadi karo mergo ning gubuk asmara dino minggu sing tak tunggu oh ngaca ning tawang mau mati set aku nunggu kowe Pengalaman Solo tak SMS bales yang tak telepon malah kok bangkani manggil aku
rasa pipimu mesti tak jiwa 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 awak jiwa lali jine andane alasane mangga api sapa wong sing ora adem kandang kowe ora teko jejene kowe ning ati kelakuanmu sajak nyubriyati hatiku kencang karo priya liya. Iki wis katuran raketang sithik-sithik iki mau diparingi langan dosam tayo. Lah sing wigati kowe karo aku aja lali njaluk ngapura kalian masyarakat Kecamatan Gunung Pati. Mbok menawa ketoprak Wahyu Mesti Utama duwe kekurangan cukup sekian. Salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diajeng sakabine lan putrane sowan ngersaning pun bawa gawe kabeh wis gawe ora mau apa mendah supaya kita rumah ini Dimas ojo ngajak tekarmu orang yang kini adalah Jepang Panawan lalu pengalaman nangis batin ya abang kue sakatine lah Nek
yen kowe lan kamu nganti kasepuluh karo kahanan kowe macam kek kumintae karo kamu dewe aku Sakli pun kakang Sabelo siji kowe ora sejarah Sabelo marang Dewa Bumi tak adepane Tenane aku melu-melu. Rakitan aku dengan semantap ke macam kau mengagam-agam. Aku ni pipimu. Ayo, burung baik. Aku sepromo. Kondosaku semaku. Neng kurang tindak lain. Balur atur. Kalau cuma menolak ini terus berlari ke bawah bawah. Sama pun jangan lupa. Iki lalat dan nanti sopo sing di poso. Orang picak beripatmu, dan pun paman sing direlakan ini. Dan kini pawani. Mau mendamel syukur
kenal penggalipun paman Benawa. Paman Benawa supaya sedikit. Ngampus berdasarkan pasal yang disebut modal paman Benawa. Dan yang pulau tanah pulau ada pikir dari paman Benawa yang turun paman. Ampun kesanatan dan dengan menggalakan bapak sedanipun paman Benawa.